لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. وإلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين الشهداء والصالحين. الله يكرمكم جميعا بالخير. والإمام زين الدين الدين الشافعي. وإلى حضرة جميع المشايخنا والمشايخنا. الله نافعنا الله بعلومهم وأدع علينا وعلى أولادنا برقاتهم لهم المفادحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى حضرتي جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم سنة أبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا الصالحين وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلاميذنا وأمرنا وعلمائنا ومن سمعنا. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهادي هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wa kullu dhalalatin finnar. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma utawi babi barang ja'akang teko pema fil hilati ing dalem mateni kelawan nglimpe. Wasikhrilan mata ini kelawan nyantet sihir. Jadi wong mata ini dengan cara niki napa nglimpe nggih ngelek lengai wong. Terus cuma mana dilempe wayahe turu dipateni. Nggih, wayahe wong sing dipati ndak ada persiapan. Nah, iki diarani mateni kelawan nglimpe. Terus mateni wasikhri dengan cara sihir. Nggih, dengan cara disantet. Apa to ya iku wajib dikisos apa to ana hukumane bayar diat. Wa haddatsana nritani ni ing ingsun Yahya sapa Yahya an Malikin saking Malik an Yahya bin Sa'idin saking Yahya bin Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib saking Sa'id bin Musayyib anna Umar bin al-Khattabi ing satemene Umar bin Khattab qatala iku mateni sapa Umar bin Khattab
nafaron ing pepantan khumsatan lib rupani limo au sab'atan utawa pitu birojulin sebab mateni wong lanang wahidin kang siji kotalu kang podo mateni sopo rojulin wahid hu ing rojulin kotlagi latin kelawan mateni ngelimpi kotlagi latin kelawan mateni ngelimpi wakala ngendika umaru sapa umar lau tamala alamuna ngebak-ngebaki alaihi ingatasi rojul ahlu napa ahlu san'a sapa penduduk tanah san'a laqotal tu mengko nyekti mateni sapa ingsun hum ing san'a jami'an ahli kabeh atus niki nyeritakno nggih nyeritakno tau ana wong nggih sak kelompok niki mateni wong siji. Dadi sak kelompok niki mateni wong siji piro julin wakit. Iki wong 5 utawa 7. Qataluhu qatla gilatin. Dadi ana wong sak kelompok niki mateni wong siji, carane mateni mang dengan cara dilempe. Ya dilempe utawa ngelek kesempatane wong sing dipaten iki mang ndak ada persiapan. Nggih ana persiapan bales. Dadi pada waktu turu utawa pada waktu dalam keadaan wong iki mang mergawe sehingga enggak ada persiapan untuk bales utawa membela diri. Nikapan sing mateni iki mangkok wong akeh nggih sing mateni iki mangkok wong akeh niki secara kelompokan digrutuk utawa dikeroyok nggih dadi salah siji nikape kumang melok niki napa melakukan sesuatu pukulan atau yang lain sehingga iso ndadekno wong iki mang mati. Lah nek kapan ana wong kelompok utawa sak gerombolan ngeroyok wong siji kok mati. Dadi qatalahu qatla gilatin. Niki dihukum nggih dihukum kabeh. Mamane ana wong 5 utawa wong 7 kok mateni wong siji. Wong siji dikeroyok wong iku sing go mati, mengko wong 5 utawa wong 7 niku nggih dihukum kisos nggih dihukum kisos kabeh. Dadi kados pembunuhan dengan cara dimasak. Lho ngoten nggih. Kan ana sae kadang dimasak. Keroyok wong akeh sehingga wong sing sida mung mati. Lah niki cara hukuman niki dihukum kabeh. Harus dihukum kabeh. Orang-orang yang ikut melakukan suatu perbuatan sing ndadekno wong niki mati. Sehingga sampai Sayyidina Umar niki kita koni. Loh, kata sepuluh Sayyidina Umar panjenengan memberikan hukum niki kok sampean pateni kabeh padahal sing mati niki mek siji. Dijawab Sayyidina Umar, seumpamane penduduk tanah Son'a iki kok mateni wong siji iki kabeh melo andil mateni. Ya la qatal tuhum jami'an, mongko tak hukum tak patah ini kabeh, tak hukum kisah kabeh. Jadi dawuh niki nuduhna suatu hukum
wong ning kapan mateni wong dengan cara dimasak, dengan cara di ngeroyok wong. Nggih, sing dikeroyok mek siji mongko sing dihukum niki nggih kabeh. Nggih. Sing dihukum nggih kabeh. Sing ngeroyok mang sing melok ngeroyok sapa ya iku dihukum kabeh. Wa haddatsana nritani ni ingsun Yahya sapa Yahya an Malikin saking Imam Malik an Muhammad ibn Abdurrahman saking Muhammad bin Abdurrahman ibn Sa'd ibn Zurarah annahu satamane kelakuan balagha iku tumeka hu ing Muhammad bin Abdurrahman anna Hafsata apa satamane Dewi Hafsah Jauhkan Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qatalat iku tau mateni sapa Dewi Hafsah jariatan ing budak wadon laha kang keduwe Hafsah Sahara kang nyihir nggih Sahara kang nyihir sapa niki jariyah ha ing Hafsah waqad kanat lan teman-teman ono sapa jariyah dabarot iku niki napa dabarot iku mudabarake waka wakot kanat lan teman-teman ono sopo Dewi Hafsah dabarot iku ndadekno budak mudabar sopo Hafsah ing jariyah fa amarot mengko perintah sopo Dewi Hafsah biha kelawan niki nopo mateni jariyah fakutilat mengko den pateni sopo jariyah ini nyeritakno nggih Dewi Hafsah niki nate tahu niki napa disihir nggih tahu disihir utawa disantet karo budak wadon niku mau ahli sihir sing dinduweni karo Dewi Hafsah mari ngoten niki napa Dewi Hafsah niki ngonangi nikapan Dewi Hafsah niki sering melakukan napa iku terjadi sesuatu dogone awake sehingga krasa nggih lara niki gak keloro-loro niku teko-teko nggih totalat jariyatan lah dari Dewi Hafsah niki napa krasa awake niki tau disihir tau disantet karo niki napa budak wadone mari ngoten konangan dicekel mari ngoten terus budak wadon sing nyihir sing nyantet karo Dewi Hafsah niki niki napa dihukum dipateni nggih dadi mateni dengan cara disihir utawa nyatoni dengan cara santet niki padha wae hukumane nggih meskipun niki dadi nyantet niki tambah luwih berat hukumane nggih nyantet niki luwih berat niki kapan bener-bener wong iki melakukan suatu perbuatan perbuatan sing nyantet dihukumi dihukum mati niki garwane Kanjeng Nabi zaman-zaman kebiyen ya men biyen niku wong nyantet pun wonten kejamane Kanjeng Nabi ya mane sahabat wonten sihir saharata sampai niki Dewi Hafsah niki disihir karo budake dhewe budak wadone are wonten konangan terus budake niki dihukum dihukum mati iso sepaku tilat mengkoten
mateni sapa niki. Dadi mateni dengan cara nglimpih utawa dengan cara nyantet niki hukumane tetep padha. Padha-padha dikisose. Nggih, mateni dengan cara nyantet nggih dihukum mati. Kala ngendika Malikun sapa Imam Malik as-sahiru utawi wong kang ahli sihir alladhi kang ya'malu kang nglakokake sapa alladhi as-sihra ing sihir walam ya'malan orang lakokake dalika ing mengkono-mengkono sihir lahu marang sahir ghairuhu sapa liyane sahir huwa matalul ladzi qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabih wa utawi as-sahir matalul ladzi iku sepadane wong qala kang dawuh Allahu sapa Allah tabaraka munda-munda kebagusane sapa Allah wa ta'ala lan maluhur sapa Allah fi kitabih ing dalam kitabe Allah walaqad alimu liman ishtarahu malahu fil akhirah min khalaqin walaqad alimu lan nyekti teman-teman wero sapa alladzina liman wero-wero liman ing marang wong ishtara kang tuku ishtara kang tuku to amri tuku sepeman nggih ishtarahu malahu fil akhirati min khalaqin ishtara kang amri tuku hu ing niki napa jadi liman ing wong istara kang amri tuku atau amri gawe ganti sopoman hu ing sihir malahu mongko ora ono lahu ikut wiman fil akhirati ing dalam akhirat min kholakin utawi bagian fa'aro mongko nekotake sopo ing sun ayyuk tala apa yaitu den patahin nalika sapa mengkono-mengkono as-sahir idza amila nalikane nglakoni sapa as-sahir dalika ing mengkono-mengkono sihir wa ya as-sahir nafsuhu yaiku awak dhewene as-sahir dadi hukumane wong sing ahli sihir ahli nyantet iki ning kapan gunakno santete kanggo awake dhewe ora kanggo wong liya niki diibaratno padha karo dawuh Gusti Allah walaqad alimu liman ishtarahu malahu fil akhirah nggih di teman-teman wong-wong wong akeh sing padha gawe ganti nggih gawe ganti sapa wong ing sihir malahu fil akhirah min kholakin jadi wong ning kapan nyantet iku padha karo besok dukore akhirat wis gak oleh bagian apa-apa lene faro ayub tala dalika mengko hukume cara hukume madzhab Malik wong ning kapan nyantet wong niki hukumane mati ida amila dalika huwa namsuhu kapan hukum nyantet iku mang dek niku nglakoni kanggo awake dhewe. Nek kapan kanggo dikongkon wong liya kepiye? Nek kapan dikongkon wong liya, mongko hukumane ya wong sing ngongkon karo sing nyihir niki karo-karone ya kena hukuman. Nggih. Katekan ana tukang sihir marang ngoten di sih wong kanggo nyihir wong
ya risiko sampai mati. Monggo sing ngantet karo sing ngongkon niki padha-padha karo diukum. Dan niki wong nyantet bering niki kan cara hukume mateni dengan cara kaya nglimpe. Nggih. Dengan cara nglimpe. Yaiku dengan cara wong sing dipateni dengan cara disantet niki lak gak persiapan. Niki maksudnya hukumane nggih berat. Berarti ada unsur kesengajaan. Lah nek kapan ada unsur kesengajaan ing dalam mateni. Dadi mateni dengan cara nglimpe, dengan cara nyantet niki pun murni mateni niki mau ada unsur sengaja. Mulane hukumane tetep kisos. Nggih, hukumane tetep kisos yaiku mateni dengan cara nglimpe utawa dengan cara sihir niki hukumane tetep kisos ya dipateni ngene. Babu ma utawi babe barang yajib kang wajib apa ma fil addi ing dalem mateni kanti nejo. Ini mateni dengan cara ada unsur kesengajaan. Ada unsur kesengajaan berarti wong mateni iku punya niki napa? Atine niki punya tujuan membunuh terus dengan memakai alat yang biasanya alat niki bisa mateni. Lah iki diarani qatlu amdi. Nggih mateni dengan sengaja. Jadi atine duwe niat mateni, duwe sejo mateni, terus alat sing digawe mateni niki napa bener-bener niki napa bener-bener iso mateni. Jadi ana wong ate mateni, aku te mateni kok duwe sejo mateni, terus nggawa alat, nggawa pedang, nggawa arit, utawa nggawa alat-alat sing sekiran iso mateni. Nah iki diarani qatlul amdi. Lah ana diarani qatlu sibil amdi. Nggih. Mateni sing serupa sengaja. Serupa sengaja yaiku duwe tujuan mateni tapi pakai alat sing alat niki mau napa ora biasa niki gak iso mateni. Contone sampai niki duwe tujuan mateni wong tapi nggawa alat kaya rupa nggawa pulpen sampe duduk nggawa pulpen pamane. Lah pulpen digawe nutuk wong niki lak biasa gak iso mateni. Bareng ngono kok dadake kok mati wong sing sampe duduk pulpen. Lah niki diarani qatru syibhil amdi. Nggih mateni serupa sengaja. Nah iki mangke hukumane nggih beda. Saiki apa yang wajib bagi orang yang hukumane bagi orang yang membunuh dengan cara sengaja. Dengan cara sengaja niki wau kriteriae punya tujuan membunuh dan pakai alat yang biasanya bisa membunuh. Wa haddatsana nyeritani ni ing ingsun Yahya sapa Yahya an Malikin saking Malik an Umar bin Husainin saking Umar bin Husain Maula Aisyata kang dadi budak pamerdekane Siti Aisyah binti Qudamata kang dadi anak wadone Qudama anak Abdul Maliki ing satemene Abdul Malik bin Marwan aqada iku ngisos sapa Abdul Malik waliya rojulin ing waline wong lanang mirojulin saking wong lanang kota lakang mateni sapa rojulin hu ing rojulin biason kelawan tongkat fakotala mongko mateni fakotala mongko mateni hu ing rojulun waliyuhu sapa waline
rojul bi'ason kelawan tongkat. Jadi ana wong waliyu rojulin kang nguasani, ya ana wong mateni sing dikuasani mang oleh mateni niku mang dengan cara digepuk nggawa tongkat. Nggih, tongkat. Nah, tongkat-tongkat niku biasane kan ya semateni wong gedhe tongkate. Nah, niki arane mateni dengan cara ada unsur membunuh, nggawa alat sing iso membunuh. Lah. Wong sing mateni dengan cara nggawa tongkat iki mau gepuk nggawa tongkat sampai mati. Lah mongko wong sing mateni niki wau nggih ngoten dikisos. Yo dipateni oleh mateni nggawa tongkat. Kala ngendika Malikun sapa Imam Malik wal amru utawi perkara al mujtama'u kang den mufakati alaihi apa ing atase al alladzi iku perkara lakhtilafa kang ora ono sulaya iku maujud fihi ing dalam alladzi ing dana monggo ingsun anna rajula iku satemene wong lanang idza daraba iku nalikane mukul sapa ar-rajul ar-rajula ing wong lanang kang liya di ason kelawan tongkat aroma utawa mbalang sapa rajul hu ing ar-rajula bihajarin kelawan watu audaraba utawa mukul sapa rajul hu ing rajul kang wenek amten kelawan nejo pamata mongko nuli mati sapa ar-rajul min dalika saking arae daraba fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono daraba huwa ya dzalik al amdu iku aran nejo wa fihi lan iku tetep ing dalem dzalik al qisas utawi qisas. Dadi sing diarani mati mateni wong dengan cara sengaja yaiku niku wau daraba rajul ada niat membunuh dengan cara memukul oleh memukul dengan alat biason tongkat utawa dibalang oleh balang kelawan balang watu. Darane watu berarti rata gede kapan watu. Nah, kapan kok watu cilik diarani kerikil kan beda. Jadi diwantem ngantem noni kemang gawa bihajarin kelawan watu. Nah, arti watu ini berarti barangnya sing digawe ngantem no niki barang sing gede cilik diarani napa kerikil ana beda. Nah, ini kapan ngantem gawa kerikil nah tetapi kok mati. Nah, ini berarti shibhul anti. Ini kapan balang uang tapi balang ini mau gawa perkara sing niku niki napa sing semateni temenan niki kayu dipukul nggawa tongkat diantem nggawa watu utawa darabahu amdan utawa dipukul nggawa tangan dipukul nggawa tangan dae oleh mukul iku mang sengaja pantene kepengin mukul famata ming dalik dikepuk nggawa tongkat teken dibalang gawa watu dipukul gawa tangan sehingga mati. Nah, fa inna dzalika wal antu mongko sak temene mengkono-mengkono niku wau nggih ngepuk gawa tongkat balang gawa watu terus mukul gawa tangan dak niku kabeh-kabeh niku ada unsur sengaja untuk memukul. Nah, itu kerbu wal amdu. Itu berarti mata ini dengan cara unsur sengaja lah. Wong ning kapan mata ini ada unsur sengaja, maka hukumannya adalah hukum kisos. Mata ini wong berarti ya kudu dipaten, dipateni. Kala ngendika Malikun sapa Imam Malik.
Faqatul andi mongko utawi mateni kelawan nejo ing dana munggo ingsun. Ayak midai ku arep ento nejo arojulu sapa wong lanang ila rojuli marang wong lanang liya. Fayadriba mongko sebabe mukul sapa arrojula hu ing arrojuli. Hatta tafidu sehingga metu nafsuhu apa nyawane ar-rajul. Jadi ini Imam Malik sing tak diarani menurut pendapatku dari Imam Malik, mata ini nek kapan mata ini sengaja munggo aku yaiku wong iku punya tujuan mukul nanggone wong lanang nggih, ana wong duwe tujuan nejo mukul nanggone wong liya hatta tafidu nafsu sampai nyawane metu sampai mati. Ya iku wis diarani mateni amdun. Nggih. Wa minal amdilan iku setengah saking mateni sengaja. Aidan khalimale ayat riba utawi yento mukul arrajulu sapa wong lanang arrajula ing wong lanang weneh fi na irati ing dalem permusuhan finna irati ing dalem permusuhan takunu kang ana apa na irah bainahuma iku ing dalem antarane ar-rajulu war-rajula termasuk klebu mateni sengaja yaiku wong iku ning kapan ada orang antadriba mukul nanggone wong liya nggih finnaira dalam arti ada permusuhan nggih dalam arti ada permusuhan wis bener-bener iki wong musuhan maroko petuk welut marono terus marono gelut ana salah siji sing mati nah, monggo sing mateni niki mau sing gelut niki wau kok sampai ana sing mati iki berarti klebu mateni dengan cara disengaja ngoten niku tumayan sorifu mengko kari-kari bubaran sapa ar-rajulu anhu ninggal ar-rajul wa wa hale utawi ar-rajula hayyu niku isih urip nggih hayyun niku isih urip fayunza mongko dan banjurake nggih fayunza mongko dan banjurake sapa ar-rajula fidurbihi ing dalem oleh mukul ar-rajul fayamutu mongko nuli mati sapa ar-rajula fatakunu nggih fatakunu mongko ana apa fidzalika alqasamatu fatakunu mongko ana fidzalika iku ing dalem mengkono-mengkono dur pun alqasamatu apa sumpah kala ngendika malikun sepe malik al amru utai perkara ing dana munggo ingsun annahu iku satemen rajul yuktalu iku den hukum den pateni sapa rajul fil abdi ing dalem mateni nejo ar-rijalu utawi pira-pira mateni wong lanang al-akhraru kang merdeka-merdeka pira juli iku sebab mateni wong lanang al-khuri kang merdeka al-wahidi kang siji dadi mateni ana wong lanang merdeka akeh
iki dihukum dipateni. Meskipun sing dipateni niku sebab mateni mek wong siji tok wong merdeka. Wan nisa'u utawi ngukum mateni pira-pira wadon bil mar'ati sebab mateni wong wadon siji. Nggih, dadi wong mateni kroyokan niki sing dipateni wong siji sing mateni kok luwe sangka loro. Wong lima, wong pitu, wong sepuluh ya dihukum kisos kabeh. Kadzalika hali kaya mengkono-mengkono ar-rijalul akhrar wal abitu utawi ngukum mateni budak bil abdi iku sebab mateni budak. Kadzalika hali kaya mengkono-mengkono ar-rijalul akhrar. Nggih, nah ini kapan budak mateni budak ya di niku. Nah ini kapan onong merdeka kok mateni budak niki mboten saged dikisos. Nggih. Babul kisosi fil qatli wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi alamin. Allahumma inni as'aluka ya man la darul uyun wa la tuhalitu turun wa la yasin wa sifut wa la tuhadir wa dadil ghasur wa dadil amdar wa syajal afsal. Allahumma inni as'aluka ya man la darul uyun wa la tuhalitu turun wa la yasin wa sifut wa la tuhadir wa la tuhadir ya'lam wa taqil al-jibal wa gajir al-bihar wa adad al-amdar wa adad al-warakil asyar wa adad al-majidil wa'alai sunar wala duwari minhu sama'an wala ardu aradan wala jaban illa yanfi wali sahli wala bahrun illa yanfi wali sahili. Allahumma inni as'aluka an tadu'ala khairu amali khairu khairu yami ya man kunka fih innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma man adani fa'adihi wa man qadani fa'kidhu wa man bahu alaiya bihalakatin falifu wa man aradani bisuhin فَخُذْ عَذْبَانِ نَرْمَ أَشْمَنَ رَوَافِنِ هَمَّمَنْ أَدْخَلَ عَلَيْهَا مَنْ وَأَدْخَلْنِي فِي كُلِّ حَسْرٍ وَاسْتَرِ مِسْتَرِ الْوَاقِيَ مَنْ غَفَانِي بِكُلِّ شَيْءٍ اكْفِنِي مَهَامَنِي مِنْ أَمْرِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأَسْلِمْ قَلْبِي وَأَفْنِي بِتَقْوَى يَا شَافِعِي رَبِّي فَارْجِعْ عَنِّي غُلَامَكَ وَلَا تَحْمِلْنِي مَا لَا أُطِيقُ أَنْتَ إِلَيَّ الْحَقُّ الْحَقُّ الشَّرُّ وَالْمُرْهَانُ يَا قَوِيَّ الْأَرْكَانِ يَا مَنْ رَحْمَتُهُ فِي كُلِّ مَكَانٍ وَبِهَذَا الْمَكَانِ يَا مَنْ لَا يَخْلُو مِنْهُ مَكَانٌ وَسُلْمُ عَلَيْكَ الَّذِي لَا تَنَامُ فَغْنُفْنِي بِكَ نَفِيكَ الَّذِي لَا يُرَمْ إِنَّهُ قَدْ يَنْقُلْنَا قَلْبِي أَلَّا إِلَّا أَنْتَ أَنَا وَأَنَا الْمُضَعِيمُ يَا رَجِي وَارْحَمْنِي بِقُدْرَتِكَ عَلَى عَظِيمَ يُرْجَالِ كُلِّ عَلِمٍ حَلِيمٍ أَنْتَ بِهَاجَةِ عَلِيمٍ وَلَا خَلَاصٍ قَدِيرٌ وَعَلَيْكَ يَسِرُ وَابْنُ عَلَيَّ بِقَضَائِهَا يَا أَكْرَمَ الْأَكْرَمِينَ وَيَا أَجَدَ الْأَجَدِينَ وَيَا أَسَاسَ بِنْ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ ارْحَمْنِي وَارْحَمْ جَمِيعَ الْمُذْنِبِينَ مِنْ أُمَّةِ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اللهم استجب لنا كما استجبت لهم برحمتك عجل علينا بفرج من عندك بجودك وكرمك ذي فيك في علم سبحانه والمحمين إنك علم هذا الشيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله